sinebut pahlawan putri. Mas Wanti gentong mbebine badhe bawa Mas. Sriuning mustika tuban lapu tresna prateng leyon dak prangkrong bacana karo Rasa klincur-klincur ji pamuji. bebila Wiratmaya wasana sriyuning dadi mustikane bangsa Sriuning kemawon wong ayu buka celuk monggo Mbak Tutik PDI dados Nyuwun sewu kasawon pikatuk makormat sampur monggo kados kejaman bawa monggo bawa
Bakasun Karmani, monggo. Wirat Maya putrane Sura Lami Adipati Tuban Sriyane putrane Ati Wangsapati nalika ingati
rasa urip iki kaya lakuning rodha kisar dhuwur iku wis jinangka ora perlu padha angresula yen ning dhuwur aja lali priksa poto yen ning kisor aja banget gresula ngeling ana urip mung saderma sumarahing Gusti Kang Kuwasa wis sepira gedene sangsara yen tinampa kanthi lega kinantenan tabah jroning rasa wekasarmu ngandhut dadi coba triprakara jodoh rejeki lan pati pramanungsa tan bisa angrawuhi luwe becik ayo do memuji keluarga amangke basuki matur sekadung masih bersama asoknya Indonesia Sapa bisa Aranono yo jenenge apa aduh penak ya penak Penak. penak rasane legi dhuwure dino lan apa abang jo warnane saka pohon asale ora burung wong sombong ayo sun hei lanjut suka kidul bergoyang bersama Arjuna Indonesia Airpro Mik Mulirina Sapa bisa aranono iki jenenge apa aduh penak ya penak penak rasane legi gore pilulan klopo abang ijo arenane saka pohon asale ora urung wong sombong mung lenggang-lenggong lagi son lanjut kita goyang bareng-bareng bersama Arjuna Indonesia HR Pro Multimedia suka kidul bergoyang ayo terusi kaya kantong yo sapa bisa aranono senenge apa aduh penak ya penak rasane lagi gore minulan klopo abang ijo warnane saka pohon asale ora urung wong sombong mung lenggang-lenggong